Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ataitum mir ribal yarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'indallah. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallahi faulaika humul mudhifun. Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min syai'. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Wa ma ataitum. Wa ma uta apa wae ataitum kang maringi sira kabeh. Kowe ngekeki ning wong liya min riban saking kekean sing niat riba, niat untuk tambahan. Pokoknya maknanya ini di bulan bel ini ya. Wa mau te apa wae ataitum kang ngekeki sira kabeh, ngekeki ne wong liya. Min riban saking kekean sing niat untuk tambahan. Maknane riba niku tambahan. Bi ayyu'tiya gambare araf yen to ngekeki sapa wong. Wong niku al-mukti pemberi. Ngekeki sean ing perkara. Oleh ngekei hibatan kelawan niat hibah au hadiyatan atau kelawan niat hadiah. Hibah ini misalnya sing dikei setara atau sak ngisore. Au hadiyatan atau ngekei hadiah misalnya kepengen ngekei wong sing sak dhuwure. Tapi tujuannya lihat lubah supaya nyuprih atau supaya golek sapa wong aksara ing barang sing luwih akeh minhu dibanding sek sing dikekno. Minhu dibanding sek sing dikekno. Fasumia mongko den arani apa syek bismil matlubi kelawan perkara kang den suprih atau kang dadi tujuane yaiku min ziyadati anane tambahan fil muamalati ing dalam transaksi atau ing dalam hubungan antar manusia jenis muamalah. Tujuane ngekeki liar buah supaya dadi mundhak apa ikilah syek utawa ma sing ate itu di sini syek fi amwalin nasi ing dalam aset-asete atau dunyane manusa. Maknane manusa temen iki ayil mu'tana tegese manusa sing dikeki. Mu'tana ku jamak saking kata mu'ton niku kados mustofainal akhyar. Dadi mustofa ati jamakna napa? Mustofaina kados wa innahum 'indana laminal mustofainal akhyar. Ayazidu tegese dadi tambah apa sek. Fala yarbu mongko ora iso mundhak apa sek utawa ma yasku tegese ora iso mundhak apa ma indawahi ana ing sandinge Allah utawa menurut Allah. Ela sawaba tegese ora ana ganjaran ku maujud fi ing dalem ikilah sek utawa ma pokoke kula muni sek kalian manu sami lil mu'tina kedhi wong sing ngekeki. Dadi kowe ngekeki wong liya cek niat hadiah cek niat hibah, tapi ning atimu motive suatu saat untuk lebih nopo banyak. Niku nak cara tiang-tiang sing sae wis dianggap riba. Paham ya? Kaya kowe dadi mantu mertuamu lara-lara metu kono balsem. Terus tujuane untuk Tegal. Ah iku riba no. Dadi mertua meh mati lara-lara ngelu metu kono konidin balsem. Anake kandung rapati peduli, terus mantune luwih sayang terus wasiat Tegal dikekno balsem. Lah niku mau balsem kok entuke napa? Tegal. Jadi ku haram iku cara napa? Di angel ngaji ku ya angel urip ku angel. Kowe ngaji aku lho, ngaji ngene loyal ngene tok njaluk swarga riba. Ngaji ra tenanan kok njaluke itu riba. Jadi memberi sesuatu dengan niat mendapat lebih banyak iku jenenge riba. Jadi riba itu mboten rentenir tok. Semua transaksi yang ingin mendapat lebih banyak iku jenenge apa? Riba. Ada di mulane jegeman ke ngaji nang bus warga, ngajine ra tenanan kok njaluk swarga iku riba. Tapi riba sing halal. Kalau ngaji terlambat gara-gara nih, kalau nu ditelepon pernah mbah kulo,
diamanati sing berat dadi kalau kok kepikiran nganti lali. Pernah mbah kula orang yang sangat-sangat saya hormati. Kula niku di mbah niku yang terkenal wali. Jadi gua adike wali niku nelpon kula. Dadi kula niku yo bingung tenan. Bapak tidak daftar wali, bapak biar rasul itu. Ternyata kalau terang nami masalah ini serius sekali. Mulai kalau suwun pokoknya nak ngamal sing ikhlas. Mulai kadang-kadang tiang dablek itu WAP, kok hasil dablek itu nak berngekek itu lagi. Rian bapak yang ada nih tiang itu, sudah kau anggap kau wong iseng wak ber nopo lali. Jadi orang dulu itu istilahnya sampai uraan ngoten. Jadi kadang ilmu itu hanya bisa dijelaskan dengan bahasa sedikit uraan. Mulane wong iku aja geman gedeng wong uraan, asal latar belakangnya wong alim lho, kecuali wong uraan dalan iku wis profesi nang. Ngeten kula terangno, kenapa orang alim itu sering beda dengan orang zuhud atau orang waroi. Ilmu itu kadang hanya bisa dijelaskan nganggo uraan. Tapi uraan sing ilmu lho, bukan karena uraan arogansi otoritarian terus orang lain betul. Misalnya ngeten. Riyen bapak kula nak nerangno, sudah kok anggap kok wong iseng bar apa? Lali. Ternyata Rasulullah nyontokno sedekah kaya ngoten. Wong kok bar sedekah diudat-udat dieling-eling kaya asu, mutah, diombe meneh. Dadi contone ya elek. Asu gak bisa elek. Mutah, diombe meneh. Terus Kiai Jawa Nabi kok sapi-apike wong, ora ana akhlak Nabi kaya apik. Tapi kadang nak nerangno ilmu yo kadang kasar. Wong kok ngundat-ngundat utawa narik balik sedekah iku kaya asu, mutah, diombe. Terus nak ana wong kok arep-arep dikeki wong kemudian nak kiai, ulama. Iku contone ning kono iku nggih ulama kiai. Waslu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana minal ghawi. Ana wong mat dhisik yo tak kei ilmu, ya ulama tak kei ilmu. Tapi ilmune iku ilang gara-gara seneng dhuwit. Kenapa dene seneng dhuwit? Mergo ulama iku kadang ngrasa uripe iku jek suwi mikir anak putu. Iku kesuwen urip. Nah ulama tenan yo mikire sesuk mati. Dadi dhewe sak 100.000 cukup. Sesuk urip nah ya sesuk mati. Kan kok nak ulama tenan perasaannya kan ibadahlah seakan-akan kamu mati besok. Nanti wong nabung kan perkarane perasaane jek suwi. Baik roken ngerasa melarat, mereka nyongkone uripe suwi. Cara yakin mati sesuk saiki wis sugih. Mulane anggere ana wong kok ngerasa melarat, mesti keliru-kelirune wong, mesti nyongko uripe suwi. Cara kok yakin mati sesuk, ndek 100.000 sugih ta? Sugih wis kere nyongko uripe suwi. Dadi nganti ono wong. Dadi mulane kula niku pede. Mergo wa'mal di akhiratika ka'annaka tamutu. Lalu kalau tiap ngaji, yang ngerasa pengaji terakhir, tiap sholat, dawe Nabi kon koyok sholat terakhir. Karena tadi kan urip rapati berbiaya tinggi. Tapi wong itu tapi wong ya wong. Wong itu terus ngerasa uripe suwi, akhirnya nyiapno warisan, nyiapno mati. Ini cerita ulama, kira ulama ya tenang ya, biasa. Jadi kalau ulama punya watak seperti ini dikritik pangeran, walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'aha. Tapi dia itu merasa abadi di bumi. Maknane urip ku dianggap suwi. Pak pangeran nak nyontono ya kasar. Nak ana kiai kok uripe nyangka suwi ku fa masaluhu kama salil kalbi. Kaya asu. Intahmil aliyal has au tatruhu. Mbok sentak yo melet, mbok bareng. Tapi kira usah muni kiai kaya asu. Neraka. Mergo logikane ngene, kula sering terangno. Pangeran iku ngritik kiai iku sah, mergo pangeran ku atasane kiai. Lah kowe iku murid kiai, walah. Dadi wong yo mikir, sing ngritik pangeran yo keben wong atasan. Lah kowe murid. Cuma aku ngomong ning sampean. Bahasa ilmiah itu bahasa yang enggak ono kaitane mbek akhlak. Ilmiah kadang butuh tidak akhlak. Butuh jelas, vulgar, transparan. Mulane Quran biasa misalnya ngritik wong nggawa kitab kok ora iso nglakoni ya contohnya kama salil khimari yahmilu asfar. Mulane anggere ana wong alim mesti ana kasare, ora usah mbok protes.
Aku biasa ngamuk gue kan cangkemmu. Iku khas-khasnya wong alim. Terus lu kan niru cangkemmu mus. Lajan aku ngomongnya sunnah mergo wong alim. Lah kan dosa ngomongnya Mustafa. Ini cerita. Sebab itu kayak kaget. Misalnya nyon sewu kayak Yesus ya. Yesus itu kan jari anaknya pangeran. Orang-orang Kristiani itu mau muni Yesus anaknya pangeran, tapi rawani nyeritakno kalau anaknya pangeran itu kapan? Makanya Quran yang kritiknya gitu. Saya kira aku dia anak jari pangeran. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah konco turu konco itu. Lah iya wani nyeritakno dia anak kok. Ora wani nyeritakno dia carane kelak. Pangeran begitu. Makanya di Jakarta terus ramai dianggap penistaan agama karena sebetulnya itu ilmiah biasa. Kalau Allah punya anak lalu bedanya siapa? Terus jadi vulgar. Sing nulung kelahiran nih, sopo. Bayarnya piro pas kelahiran terus jadi panjang. Tapi saya pastikan dalam teori-teori ilmiah, Quran Kanjeng Nabi sing jarene dan kita yakin tentu ya akramul khalqi. Iku wae gak iso menghindari bahasa vulgar. Tentu untuk Nabi gak kita bahasakan kasar atau arogan, tapi tetap gak bisa menghindari bahasa vulgar. Karena ilmu itu butuh apa? Vulgar. Mulane wong alim coba padakno wong toreko beda, tradisine beda. Wong alim to miso-miso. Karena tadi ada ilmu yang harus dijelaskan dengan kasar. Misalnya nyontok wong tomak, mbok contohno apa jajan? Wong tomak itu wong kepinginan. Ya sebelum raglum contohnya kama salil kalbi koyo. Tapi kue rasa anut Quran dalam konteks seperti itu. Kok Quran ngritik ulama, itu Allah atasane ulama, lalu atasane ulama kok. Makanya ya kalau Rasulullah itu kadang misalnya dinegur sahabat, terus kayak katut-katut negur sahabat, lha kuwi apane? Mane kadang wong salah kaprah, misalnya Mbah Mun negur putrane, terus santri ora pati seneng mbek putrane sing iki. Jare Mbah Mun ngene cangkemmu, iku Mbah Mun atasane ngritik putrane salah kowe. Jadi wong kudu sadar napa? Kudu napa? Sadar. Tapi saya pastikan dalam tradisi ilmu itu memang kadang kasar kayak tadi, pangeran ngritik. Bagaimana mungkin aku dia anak? Saiki critakno, kancaku wedok iku sapa? Anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu sahibatun. Manan sahibatun kanca. Kok iso aku barane anak kancaku wedok iku sapa? Pacaranku piye, kumpule piye, terus piye kelahiranku piye. Terus kedua ana paradok. Paradok ini juga menghilangkan tradisi kasar, omongan kasar itu dadekno ilmu itu lebih gampang dicerna. Misalnya ini ya, rungono kan, misalnya rungono. Kan kowe cangkemmu wis elek, karek modifikasi dadi ilmiah maksudnya. Jadi ini para pencangkem elek, tak kei ben dadi wali, teruskan cangkem elek tapi dimodif dadi nopo? Ilmu. Misalnya begini. Pangeran nak ngeritik teori nak Isa itu pangeran, ngeritiknya mengenai tok. Mal Masih ibnu Maryam illa rasul, qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah terus kana yakulani ta'am. Isa dan ibunya itu durian sego. Coba sekarang terus kena cangkem elek, terus nanti kelihatan kalau Isa itu tidak Tuhan. Misalnya Isa, aku bakul bakmi, aku yuk Senin mana? Apa? Bakmi ya kan? Bukan zaman suka sering makan bakmi, jangan marah terasa wes. Terus Yesus jajan bakmi nih Rukin. Makan bakmi entah romong piring. Alhamdulillah Gus mau ditamoni pangeran kula syukur itu orang. Lah terus piye Gus? Nggih wareg Gus, ape bayar boten asal. Paradok gak kowe iso bayangno pangeran mangan bakmi. Terus misalnya alhamdulillah Gus mau dipinarai pangeran kula saged nyuguhi, saged macam-macam. Kita udare gelap. Kuat coba. Tapi kekacauan ini yang mempertegas bahwa Yesus tidak mungkin Tuhan. Jadi kadang kudu cangkem elek. Kira iso nerangno cangkem api-apian. Mulane pikiran nerangno yo kana ya ulah kok iso barani pangeran piye kuduran sego. Dia tuh terus coba bayangkan terus ada orang cerita, alhamdulillah Gusti ini pangeran dolan tegen kula aturi dahar ketok lah Gus. Lah pas dolan iku nempun lemes mundut. Lemes kirang mangan sekali mangan itu terus sehat malih. Lu kacau gak? Justru dengan penjelasan yang kasar ini menjadi jelas kalau Yesus itu tidak tuh.
Lan iki jogeman gedeng wong alim cangkem elek. Kula tetep cangkem elek. Tapi kula sunnah. Nanti sunnah itu ada motif ilmiah. Nah cangkem-cangkem elek sing asli-asli ngoten iki. Nah itu bisa dibangun sebetulnya untuk apa? Ilmiah. Gak iso. Jadi ya tentu saya tidak mensifati Quran hadis dan kemelan. Kita menjelaskannya pakai itu. Cuma saya pastikan untuk bahasa ilmiah kadang harus kasar. Karena Nabi nanti ngendikan kulil haqqo walau kana murron, katakan kebenaran meskipun itu pahit. Karena kadang harus diredaksikan. Misalnya Pak Mustafa, kan film ragam kadang aku nggawa jenggot. Aku ngerti jenggot sunah Rasul, tapi film gayane jenggot jebule turah-turu kan tetep film. Mestinya ndak etis. Mungkin ngono udah etis. Tapi itu satu-satunya cara bully, cara bully semua Mustafa. Lah itu. Nah, Quran seperti itu. Mulane wong kuno nak darani nak didik wong gak medhit. Wah, sih gue medhit pecirit. Lah kok saged tae digoreng meneh. Dadi bayangno medhit itu elek retek itu. Tae wae digoreng meneh. Tae itu kan sesuatu yang harus dibuang. Lah itu dijupuk digoreng meneh. Wes medhit-medhite wong. Karena dengan demikian itu mentakbeh, mentasnek, mentahjin dalam bahasa Arab itu mengkritik, mencemooh medhit. Ben wong ra medhit ya dibasakno elek. Wong medhit iku wong sing tae wae digoreng meneh. Wes paham. Aku wong aku medhit tuh wisen mergo koyo goreng. Iku dadi memang di antara aturan bahasa ilmu kita harus kasar memang kalau terpaksa ya itu. Lah mestine kowe kan wis ahli kasar-kasar gini wis ahli karena wis bawaan. Cuma kan gak ilmiah, masih untuk hadun nafsi kepentingan pribadi ini yang menjadi buruk kan. Cangkem elek kok. Demi apa? Pribadi. Itu udah boleh, tapi kalau demi agama boleh. Jadi ngutek-ngutek wong dalam hal agama itu boleh. Masyhur itu nih debatnya Ibrahim bin Namrud. Mau ada pesta menyembah berhala, paginya mau ada sesajen massal, malamnya berhalanya diduduki kabeh kecuali sing gede terus dikalungi kapak. Ketika mereka tanya siapa yang berbuat ini, ya paling-paling Ibrahim. Selama ini yang kritik berhala itu Ibrahim, dipanggil Ibrahim. Ini kan contoh cangkem elek, tapi tentu Nabi tetap ngendikan. Cuma ini cerita bahwa untuk kebenaran itu harus ngendikan sing kasar. Hei, sapa sing lakoni iki? Yo takokno sing go pedal. Mau aku ramal go pedal kok takoni. Lah sing go pedal ya berhala. Lah berhala gak mungkin ditakoki, wong ra iso apa-apa kok kon. Jadi tersangka sing terus ngerti ra iso apa-apa kok sembah. Bocah kok gobloke ngono. Lah ora ya goblok-goblokan. Pertama Nabi Ibrahim digoblok. Wong kok gobloke koyo kowe. Mung karuan ra iso omong kok kon. Nah kok, lah kowe luwe goblok karo wari sapa apa kok sembah ya goblok-goblok kan. Dari sapa Nabi gak kasar yo kasar dalam konteks iqamatul haq orang itu harus kasar. Lah aku mau buat tirak walat Mustafa tak bisoi. Tapi biasanya fikir kan walat gitu di akurasi. Jadi ya memang orang itu kadang harus kasar, tapi tentu fi iqamatil haq. Karena enggak ada pilihan manusia itu kalau sudah goblok itu kan koyo karang. Nah, agak digodam sampai palu yang kuat itu tidak bisa. Mau tidak mau akhirnya Allah pun dia tamsil yang kasar. Ya mau. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohibah. Kena wani pengiranmu nih anak cerita no caranya kumpul konco wedok iki. Terus paradok kabeh. Waduh bayang no pengiran. Kacau kabeh. Bayang no. Alhamdulillah aja hormat pengiran. Tapi dolan dengan kulo semua lemes. Barang kulo sukani dahar mereka malah kok paradok gambaran pengiran kok lemes. Bariku mereka meneh mergo bar pangan bakmi. Bariku seneng mergo disangoni kok kacau kabeh. Wes kacau. Tapi justru dengan kekacauan ini jelas sekali nak pengiran itu udah itu. Ngene pengiran oleh ngendikan unzur kaiban bayyinul lahumul ayat. Ngene karena ayat kulanit to'am terus unsur kefan bayyinu lahumul ayat delok oleh kun nerangno cek gamblange sumangtur anna yafakun terus angen-angen kok iso ana wong sing cek keblinger pangeran jenenge terang aku len nerangno wis detail tarani mangan Yesus kok ijek ana wong sing keblinger iku nganggep iku pangeran mane unsur kefan bayyinu lahumul ayat sumangtur anna ada kalau suwur dia konco-konco sing hafal Quran kadang-kadang maca terjemah, kadang-kadang ngaji. Penting tentang ngaji kulo, ngaji sinten mawon. Penting aja ngaji Mustofa.
Tapi angsal sama maksud. Sama urutannya. Wah. Tapi nangisan dia ngaji. Berbagai seperti pengiran, nangis mikir nasib. Ora jelas. Eleng-eleng ya. Mohon kula terangno malih. Jadi tahjin ya dalam tradisi balaghah kesusastraan Arab. Iku ana tahjin, tasna, terus taubeh. Orang itu dikritik sedemikian buruk nak menawa dadi api. Ya jenenge napa? Tahjin. Jadi sekunane kuno misalnya gedeng wong kok akhlake elek dasar gedek. Sekunane kuno nang Islam ya kuno kira datan khosino dasar gedek. Wong ora duwe tata krama. Ya wong dhisik nek darane tata krama ya kaya gedek. Misalnya ana wong ra mulya kok dadi wong mulya mantune kiai gedhe ta mantune raja, tapi kelakuane gak bijak. Oh kucing diraupi. Itu udah janjian orang seluruh dunia lala ya seperti itu. Kalau mangkel itu tahjin itu mengkritik dengan tamsil sing ekstrim. Nah, itu kan ya memang mau tidak mau harus seperti itu. Sayyidina Ali nak semua mangkel be wong, misalnya ana wong nek mlakune gludak gedek semua wong. Jadi Sayyidina gawe sing ngalor ngidul melete. Karena WC itu kan ada tai, lewat tengah ada apa? Tai, mana nak semua mangkel Sayyidina Ali nak ngadani wong cek som. Kowe ku go kanif-kanif WC nganggo kaf lho. Wong WC kok meliti. Ya kan mau nggak mau untuk menghilangkan kesombongan, kita sadar nak ngalor itu gue apa? Yes. Ya itu memang ya nggak ada pilihan, memang harus seperti itu. Tapi kalau suwon sampean terus cangkem elek, jaran utkus baca cangkemmu itu sembrono. Nah ilmunya podo lagi boleh anda cangkem elek. Nah terpaksa ilmunya rapodo, kudu di akhlak, terus kudu di keapian opo. Akhlak raduwe ilmu. Gadu, mau niru cangkem elek tapi orang. Terus pas ke cangkem elek cuma alasan niru aku sedulunya wis elek, jadi gak iso kayak duduk. Wis asli kan ya? Asli dari asli rapal 11. Ya mulai kalau suwon ini para mantu dan para anak-anak ora oleh gue mertuamu loro. Terus buat tukono balsam ibu-ibu buat teron puskesmas. Kowe arep-arep nak menawa wasiat Tegal iki wae mulai haram iku riba gitu apa? Napa? Riba. Jadi memberi sedekah maupun hadiah berharap mendapat lebih banyak. Iku jenenge riba, iku jenenge mantu rentenir. Haram. Cara hukum ya, tapi nak cara pangeran suwe-suwe halal ya ora rong pangeran apian, tapi nak cara hukum iku akeh to kelakuan mantu, akeh to. Anake merantune Jakarta, sing anak asli loro telu merantune Jakarta, ning omah mantune tok. Ibu-ibu nak diservis kan sawon. Tuku balsem koyo ngene sentuh Tegal. Ibu diterone puskesmas, kita perhatian, iso nggih mantu ngalang-alangi anakku. Anakku malah dolungo. Ya Pak. Sedungakno Pak semoga ketoke akhlake apik. Sesuai wasiat wis Tegal wekmu. Omah bangku ya wekmu. Haram. Karena kamu menservis ini untuk mendapat lebih banyak. Itu jelas takbirnya itu jelas. Yo, jadi contohnya apa? Bi ayu tiyasean hibatan au hadiyatan liyat luba aksaro min. Jadi memberi sedekah atau hadiah untuk mendapat lebih. Kalau ngaji aku ini, ngaji ngene-ngene tok aja jaluk swarga riba. Tapi riba saya halal, tapi gue riba. Paham ya? Jadi mulanya hati-hati ya, mulanya ngendikan ulama-ulama, muamalah itu aneh. Mulanya dawuh bapak pula balik ngendikan usaha kena ben selamat ning dunia ku lomo. Repot wong ora lomo iku repot. Kayak saya ini kan kiai, sering ada orang salam template hormat. Makanya gue sering salam template teng tiyang karena ya saya takut. Lo biasa tuku kitab ganti kuwadah lah kayak ana tiang-tiang di tergelem mulai di kitab kesolatan sampai akidatul awam sampai kitab ageng. Ya delok-delok sing tak kei, tapi jelas kuwadah sangat kula ngamal. Ini bukan urusan ria, ini tradisinya ulama karena kalau kamu hanya mendapat itu resiko. Kamu juga harus memberi. Dan nggak apa-apa kita memperlihatkan sedekah karena memang ngendikane pangeran indubus sedekah fani imai. Kalau sedekah kamu perlihatkan itu bagus. Karena nanti kalau ulama itu nggak melihatkan lo mau demi menutupi sedekah, wedi riya terus dia ini ikhfa, nyimpen
sedekah. Akhirnya sak kampung medhit kabeh. Alasane kiai ini yo medhit. Lah mergo sedekah mau ketok jare wedi riya. Lah akhirnya kampunge darani dene kiai medhit. Sak kampung medhit kabeh anut kiai ini malah neraka kabeh. Lane kadang kita harus paksakan ibda intu butuh sedekah fani imahi. Sedekah kadang-kadang harus kamu perlihatkan dan itu bagus sekali kata Allah. Fani imahi itu terjemahan itu bagus sekali. Meskipun ya tentu ada pilihan wa intu fuha wa tu'al fuqara fa huwa khairul lakum. Tapi tentu ya ada saat kita harus ya ikhlas juga sama. Tunjukkan aku ngaji kok ikhlas. Disalami template ngajine yang ngono, ora yang ngono ya sama. Dihormati yang ngono ndak ya sama. Saya ngaji begini itu konsisten. Sekue roh aku yang ngaji ini kira roh aku ya sama. Tunjukkan kalau kita ikhlas. Meskipun ikhlas itu rahasia, tapi tunjukkan, dilatih. Karena semua amal baik itu sebaiknya diperlihatkan supaya bisa ditiru. Mengenai kritiknya Imam Ghazali, sama lihat nanti di Ihya. Imam Ghazali itu cerita banyak ulama zuhud yang mendewa-dewakan amal isror, amal rahasia karena terbebas dari riya, terbebas dari penyakit riya. Oleh kritik Imam Ghazali ini, lah gunanya apa? Allah ngutus nabi. Semua nabi diutus ini untuk memperlihatkan ngamal apik dan supaya ditiru. Umpama amal sing ditutupi luwih apik tinimbang amal sing dipertontonkan, tentu nabi kon nutupi amale apik kabeh. Ora sida ana nabi ora ana contone. Paham? Ya tutup toh. Tak baleni meneh. Umpama ikhfa menyamarkan amal segala-galanya terus nabi diutus kok napa ya Allah. Kan nyontoni kan? Nyontoni ben didelok umate ditiru. Nabi salat zuhur dhuwur. Terus piye ora men salat zuhur? Peniru nabi lah goleki didelok dhuwur mergo wedi riya. Terus oleh salat zuhur nganggo anut sapa? Makanya banyak amal apik harus kita tontonkan. Makanya Nabi nak ketika sallu kama ra'aitumuni sholli. Cung kena salat delok aku. Ya sudah delok. Gak apa-apa misalnya kayak aku ngoten, ben kena pen ngalim niru aku. Wis maca tafsir Jalalain kaya aku pas maca. Wae rofa, wae nasab raso. Ojo sampai wae nasab mbok jerno misalnya seperti itu. Ya harus ngomong. Makanya Imam Ghazali mengkritik fa'ayu rutbatin ajallu min rutbatil anbiya. Bahwa hum yu'linuna bil khairat wa hum yu'linuna bil hasanat. Enggak ada derajat yang lebih tinggi ketimbang derajatnya para nabi dan mereka saat melakukan kebaikan ya dipertontonkan, diperlihatkan. Karena tadi kebaikan harus berkesinambungan dan itu harus ada yang nyontoni. Ulaikal ladzina hadahumullah wa bihudahum. Nah, soal nanti di hati atau amal tertentu oke kita ikhfa, misalnya tahajud. Menurut saya kalau mungkin ya jangan jamaah karena tahajud min awalil amri termasuk sholat yang enggak disunatkan apa? Jamaah. Itu pun masih ada ulama mengatakan kalau ada orang awam yang ingin latihan tahajud enggak apa-apa jamaah karena nyontoni. Pokoknya semua sholat yang enggak disunatkan jamaah itu bisa sunat kalau nggo nyont. Itu masyhur itu di kalangan ahli fikih. Ya piye? Ya memang harus seperti itu. Makanya semua ulama itu punya tradisi nak ngamal apik itu dipertontonkan. Karena tadi, coba sekarang misalnya kamu tahu caranya sholat karena Nabi sholatnya delik apa dipertontonkan. Orang tahu kalau zakat fitrah itu 1 so atau 2,5 kilo. Karena Nabi kalau 3 zakat dipertontonkan. Ini loh contoh sedekah kudelok nak fitrah mau sakmini. Ayo contoh apa nih? Haji malah. Nabi ngendikan khudu anni manasikakum kan Nabi nak kalau haji sebuti. Kowe melok haji. Pas Nabi haji itu yang ikut tuh 114.000. Catat ya, yang ikut Nabi haji waktu itu 114.000. Karena semua diumumkan Nabi, ayo ikut saya haji. Kemudian melihat apa saja yang saya lakukan ketika haji. Khudu anni manasikakum. Kemudian Anda meniru cara saya haji. Itu dipertontonkan apa delik? Dipertontonkan. Kemudian sekarang orang dewa-dewakan amal ikhfa. Alasannya ben gak riya, ben gak ujub. Kenaan wong medhit. Ora tau sedekah, ora tau nyumbang masjid. Ya sedekah tapi ora ana wong roh. Ora tau mulang ta apa? Ya mulang ora ana wong roh. Mulang jin. Mulang ora ana wong roh. So, aku ya sering sedekah ora ana wong roh ya, kok demenane ora ana wong roh sembrono. Paham ya? Jadi orang itu nggak usah berlebihan, makanya oke,
ngamal baik ya gak apa-apa sekali-kali diperlihatkan niatno mensiarkan kebaikan. Tapi ya ada jatah-jatah yang amal sirron. Makanya Sayyidina Ali kalau punya uang itu dibagi 4 masyhur. Mergo jare Sayyidina Ali gini, satu-satunya orang yang ngamal 4 di satu hari itu saya kata Sayyidina Ali. Mergo ayat nama alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahar sirran wa alaniyah. Sehingga Sayyidina Ali, saya punya uang 4 dinar, yang satu saya sedekahkan siang, yang satu saya sedekahkan malam, yang satu saya sedekahkan secara sirron, yang satu saya sedekahkan secara jahron. Quran mifati yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar, berarti malam, siang, terus sirron wa alaniyatan, berarti 4. Sampai seperti itu. Jadi ulama dulu itu sampai hati-hati. Saya tidak sombong ya, saya itu sering belikan kitab santri-santri yang punya bakat alim. Mau aku ngerti, gue bakat alim, terus kondo aku tak itu kono. Tapi buktekno misalnya terus. Tapi nak pesolatan gak apa-apa, tak itu kono saiki, kan gak perlu butuh alim. Aku nak kitab yang aneh-aneh ya. Saya itu beli kitab Abu Abdul Farad, karangannya Said Muhammad, sampai lupa jumlahnya, saking seringnya beli. Ya perbeli itu langsung 10, sampai lupa jumlahnya, saking banyaknya santri yang saya kasih. Biasanya alumni pondok mana yang sowan saya ingin minta ijazah, minta ngaji, tak kasih. Bukan urusan sombong, karena tadi sedekah itu harus intubus sedekah fanima. Kalau sedekah kamu tampakkan itu juga bagus. Terus kadang ya saya ngambil waktu siang, kadang malam, karena Quran ngendikan bilaili mana. Tapi kadang sirron ya ada tertentu 1-2 orang yang tertutup tak kasih. Kadang alaniyah pas saya ngaji ada anak 60 tak kasih. Ya itu tadi sirron alaniyah. Jadi nggak boleh sedekah kok semuanya apa? Lah carane sedekah piye wae kula baleni malih. Lawane medhit, ambek nganggo bahasa-bahasa sing elek. Aku nak medhit berarti kok yo wong goreng tae. Sesuk isin dhewe no. Wong kok goreng tae meneh, walek ta ora? Walek banget. Wong kok goreng tae. Aja Nabi nak bahasa wong tomak gitu. Kok koyo asu, senengane ngeleti utahe. Wis wae ngeri-ngeri. Wae dadi apa? Lah wong Arab malah parah meneh. Wong Arab iku wis parah tenan nang tamsil. Ana wong ditakoki. Wong iku titenane raine piye kok? Terus aku nak ketemu dekne niteni raine piye? Jare wong Arab. Kabah roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Wong tletong garing saya lek cek dicocoki. Jadi wong Arab nak darani rai kok trutul-trutul iku nak darani kabah roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Ku elek banget, elek biasa. Makanya kalau suwun ya terus ilmu itu beda be adab ya. Jadi kalau ilmu itu kudu ana kasare, ana kulil haqqo walau kana apa murra. Mulane pangeran ketika menafikan dirinya tidak punya anak, ketika disebut anna yakulu lahu waladun. Kok kebayang aku dia anak. Toh walam takul lahu sahibah. Sahibah kanca apa wae? Ya, jadi wae kudu ngoten. Mun kula terusno. Ana wong ngekeki wong liya kok niat untuk tambahan luwe akeh. Iku falayar mongko ora bakal tambah utawa ora bakal berkah apa ma. Yasku tegese ora berkah apa ma indawa. Mungguwe apa la thawaba tegese ora ana ganjaran mujud fihi ing dalem ikilah etok utawa fihi ing dalem sek lil mutin kedhe wong sing ngekeki. Bias wae cuma haram kan tapi ajane hukumnya haram. Tapi nak sampean njuk kurtingan ora haram. Bahasa halusnya orang haram ya berkah, orang berkah loh. Bisa jadi ya haram itu piye? Apa kan? Ya haram berkah berkah. Agak gak sing mantu kelakuane ngono. Agak. Ayo kelakuan kok ora oleh. Biasa wae nek kok bahasa wis kono wae. Cuma ning atimu ya mbong. Wa mau te opo wae ate tum kang ngekekno sira kabeh ning wong liya min zakatin sange zakat, sedekatin tegese sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh biya kelan zakat. Manane zakat boten zakat sing fardhu boten. Dadi teng mriki zakat tidak zakat yang fardhu. Mulane ditafsiri min zakatin napa? Sedekatin.
Turiduna kang ngarepno sira kabeh ngarepno biak lan zakat kowe ngarepno wajah wa ing ridane Allah. Faulai ka mongko te mengkono-kono kabeh rume ulai ka al-mutifu naik wong sing nikelno ganjarane. Tawabau tegese nikelno ing ganjarane. Bima kelan perkara aro tukang ngersano sapa ngakeh ku ing mafi. Fihi ku tetep ing dalam dawuh iltifatun te mengu. Manane mengu berganti minal khitobi saking domir khitab. Allahu ta'ala iku alladzat. Allahu ta'ala iku alladzat khalaqa kang gawe sapa latikum ing sira kabeh. Sumarusakakum. Mongkon uli maringi rezeki sapa apa kum ing sira kabeh. Ya Allah nyindir kowe. Lha kowe sedekah kok arep-arep dikai luwe akeh. Allah sing gawe kowe. Ya sing maringi rezeki kowe. Nek sedekah ya sedekah wae ora usah arep-arep entuk luwe napa. Akeh. Tapi nek arep-arep ning Allah angsal lho Kang. Jadi misalnya kula ngekeki rugen 10.000. Arep-arep digenti Allah 100.000 angsal. Perkarane kan nak Allah nyendat sing paling layak diarep-arep. Tapi nak kowe ngekeki pejabat 100 juta, tujuane kok bentuk proyek 1 miliar, niku sing haram. Sing ngekeki yo haram, sing dikeki yo haram. Mergo jelas yo. Nah bahasa Indonesiane sisuap yo. Bahasa Arab niku riba, napa? Riba. Jadi riba mboten rentenir tok, Kang. Kalau rentenir kan wong utang 1 juta kon bayar 1.500.000, iku rentenir. Rentenir ngoten niku nggih rentenir. Wong nyalami template pejabat atau sing di otoritas 100 juta arep-arep untuk proyek sampe ya iku yo rentenir. Mane saya lah Indonesia ngono diharamno bisa. Jane aja diharamno tok, aja dilakoni. Penting ora haram ora dilakoni. Penting dihukum haram ora dilakoni ini. Jadi maknane haram itu dialang-alangi terjadi. Kalau baleni mana? Haruma itu bahasa Arab, maknanya dialang-alangi terjadi. Mulane nek ana faraid, ana anak lanang, iku mahjubno dulure mayit. Karena disebut mahjub khirman. Jadi nek ana dulure mayit, ana anake mayit lanang, berarti dulur-dulure mayit itu misalnya mahjub khirman. Dialang-alangi saka hak napa wae. Jadi Allah nak ngaramno zina, maknane ben zina ora terjadi. Nak ngaramno rentenir, maknane ben rentenir iku ora terjadi. Kok wong saiki haram yo ben terjadi yo. Ben wong diharamno iku pernah dilakoni sembrono. Saya ilmu ini sentak wong wis kacau kabeh, kacau. Tapi piye zaman akhir ben sebenarnya ya sebenarnya ana urusan dhewe ben. Imam Malik ku kula warai dadi wong alim nawarai. Imam Malik ku lucu. Imam Malik ku ditakoki wong sing nentang pemerintahan itu hukumnya piye? Misalnya zaman itu ada khalifah itu sapa. Wong sing nentang pemerintahan itu, tapi orang nentang sing kios lho ya utawa apa terjadi? Mengkudeta mboten ya pokoke nentang lah, nentang tapi orang mengkudeta atau mengimpeachment itu mboten mengimpeach mboten. Pokoke nentang. Ditakoki Imam Malik. Hukumnya nentang pemerintahan itu sepundi? Lah karek kelakuane sing mbok tentang koyo sapa? Nak koyo Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, koyo Umar bin Abdul Aziz, sing nentang sing salah. Lah nek padha fasik, sing nentang yo fasik, rapati salat, sing ditentang yo rapati salat, sing ditentang yo pemerintahan sing korup, sing nentang yo bisnis demo. Cari Imam Malik lucu. Ben diurusi pangeran. Yang takimu wa adzzalim bin zalim. Kok zalim mak didu pangeran. Ben kok padha zalim. Jadi Imam Malik lucu tadi. Ben kok padha kok zalim. Semayan takimu wa jami'an. Kok entah ya disiksa Allah kabeh. Loro. Artinya itu misalnya nyuwun sewu yo, andai kan preman itu kok enggak diurusi negara, enggak ditangkap tentara atau polisi. Antar mereka sendiri juga sering bentrok. Pasti antara orang dolim sendiri kan ya saling bentrok, saling ingin menghabisi. Saya cari Imam Malik, tapi itu ya mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i ya enggak. Negara harus ngambil sikap ketika ada yang nentang. Jika negara disahkan secara konstitusi, maka yang nentang disebut bughot. Bughot itu harus dilawan. Tapi tidak harus dibunuh, dilawan. Jadi aturannya ada. Jika pemerintahan sah, maka haram dikudeta. Tapi itu jelimet lah sudah masalah-masalah yang jelimet. Tapi nak dari Imam Malik dalam sing ditentang sopo. Nah, sing ditentang soleh, sing tentang sing salah. Karena padha dolim. Buan, anjen pangeran diadat wong dolim ketemu wong dolim bariku disiksa apa? Barang. Jadi Imam Malik madhabe kaya sing gawe sinetron.
Sinetron Indonesia gambarnya ngono. Ana wong jahat be ibuke. Jahat ambek bojone. Terus sertifikat digadekno ibuke diterlantarno. Lah dene mergawe ning kota digarong ngono lho. Dadi wong dolim ibuke. Engko ning kota didolimi penjahat jadi dolim. Akhirnya ya di dolimi. Jadi sinetron Indonesia gambarannya kok madzhab Imam Malik. Ya kayak kiai loh, kiai rapati ikhlas. Ndalah ya bubar umatnya. Jadi dia dolim, bodoni umat. Sesuai di umat sing dolim tinggal ngono barno. Jadi ya semua pangeran yang diatat ngono. Jadi pangeran itu sama tak ceritani. Bani Israel zaman Nabi Dawud itu dolim. Dolime pol, sing didolimi para nabi. Pangeran nak ngutus para nabi dolim kan ra oleh. Nabi pilihane pangeran jadi kongkon. Tapi pangeran kepengen males. Bani Israel sing dolim. Akhirnya apa? Ngongkon Buktanasor. Bukat Nazir dolim-dolimi wong dipacaki pangeran dolimi Bani Israel dadi dolim makan dolim. Ora pantes to, misale kowe dijotosi preman, kowe kiai saleh. Terus pangeran maringi kowe diwatak jotosi ngidak-ngidaki preman kan lucu kiai kok ngidak-ngidak wong kan terlalu lucu. Cobaan pisan kan ora lucu. Mesti pangeran iku delala wong dolim iku diwamuk dolim lihat. Ya, padha dolim ben ngono dari Imam Malik. Kalau Bani Israel ketika dolim akhirnya dirusak sampai situ. Buktanasor yo dolim, jadi dolim mangan. Kok gambaran sinetron dulu? Sinetron gambaran ngono. Orang wedok wengkek meloroti sing lanang, bareng sing lanang kiri dibuak. Terus dia katut lanangan, lalah kebodohan sampai lanangan anyar. Jadi bar bodoni lanangan, dia dibodoni lanangan. Terus podo faseke podo dirusak itu ya. Nah jadi Imam Malik ben ngono kok dolim disiksa wong dolim sumayan takimu wah min huma jami'an kok dua-duanya disiksa pangeran tadi. Gitu loh. Nah, kalau ya rada cocok dengan madzhab Imam Malik. Jadi rada cocok artinya ben mafia ben ketemu. Mafia engko ora padha ngulingi. Sesuai ora padha napa? Ngulingi cara madzhab sinten? Imam Malik. Ini cara madzhab Syafi'i ya ndak. Madzhab Syafi'i itu negara yang disahkan ahlul halli wal aqdi itu harus sah dan yang menentang boleh diperangi. Ini disebut apa? Disebut apa? Bohong. Ya tentu merangi itu nggak harus pakai represif, bukan ya ada tahapannya. Tapi memang kecenderungan madzhab Syafi'i itu pokoknya mendukung pemerintahan yang apa? Mulai zaman Mbah Masrus, zaman Mbah Ali Maksum sampai saat ini zaman Mbah Mun. Agar diundang presiden ya tetap do kerso. Meskipun presiden yang nggak beliau pilih. Biasa ikut waliul amri. Makanya mulai dulu rata-rata kiai ada biasa sama presiden gubernur. Padahal dulu nggak mesti yang dipilih. Tapi karena sekarang sudah kadung jadi apa? Waliul amri. Itu sudah tradisinya madzhab apa? Syafi'i. Jadi kalau tradisi madzhab Syafi'i itu kalau kadung jadi waliul amri kamu harus loyal. Ya karena itu disahkan oleh ahlul halli apa? Ya, soal kalau nggak cocok ya ngeritik saja tapi tidak usah apa kudeta atau mengimpeachment itu enggak, ya yes, biasa saja. Geremeng. Ada cocok ya pokoknya kan orang Jawa pokoknya apa? Ya geremeng yang kegiatan. Daripada jadi udun diempet terus geremeng mana. Allahu ta'ala iku khalaqakum Allahu ta'ala iku alladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum mongko nuli maringi mati sapa apa ing sira kabeh. Sumahiku mongko nuli maringi urip sapa apa ing sira kabeh. Hal min syurakaikum ana ta iku setengah saking mitra-mitra sira kabeh itu sekutonan-sekutonan sira kabeh. Iman saking wong asyraktum kang nyiriki sira kabeh billahi ing Allah. Apakah di antara kalian manute ana wong ya falu kang iso nglakoni sapa man mindalikum saking mengkono-mengkono kabeh minsein saking kegiatan apa wae. Panane ngene lho, apa sing gawe kuwe, sing maringi kuwe urip, maringi kuwe mati. Jajal saiki wong sing mbok sebut pangeran. Misale kayak darani Yesus iku pangeran, jajal zaman Yesus ora ono sing uripno sapa. Saiki Yesus mati sing matekno sapa. Kok iso mbok arani pangeran, ndekne dhewe ya mati. Artinya cara keyakinane mereka kan Yesus iku mati. Wong pangeran kok diyakini mati, kok aneh kabeh. Nah, jadi pangeran mulane lah jare tafsir Jalalain lah. Ono sing mbok anggap pangeran iso nglakoni iku terus lah manane ora bakal. Moya agama iku nek ora bener iku paradoke kakean. Wis pokoke paradok wis kakean. Kacau kan.
Darani pangeran tapi darani doyan mangan. Darani pangeran tapi mati dibunuh. Kan kuwaco kan. Nah, sesuatu kan orang pangeran nggak bisa melindungi diri kan kuwaco kabeh. Kuwaco paradok kabeh kuwaco. Itu agama Islam kan pena. Allah itu sapa? Pokoke zat paling pertama. Jangan-jangan sedurunge Allah ono zat liyane. Yo berarti dadi Allah sing sedurunge iku. Lah nek sedurunge kono nah yo pokoke sing paling awal. Lan tari Allah itu sapa? Yo pokoke azali sing paling awal, wes, ana sing awal meneh iku wae sing paling awal. Pokoke kudu ana, ya sing paling awal. Lah nganti kapan? Ya nganti akhir. Lah akhir piye? Ora ana akhire. Dadi paling ya pokoke ngono, dadi penak. Terus ana kembarane ta, ora yo ora ana kembarane. Nek ana kembarane bulet. Kita warai tauhid cara wong pinter cara wong awam. Cara wong pinter ya, cara wong awam kan sudah iso. Ya, cara wong awam sudah iso kan sudah pinter. Sampeyan tak kita bedheki. Ono pangeran loro kan kembar, podo-podo pengen jadi pangeran. Ngono. Sitok kepengen gawe bumi, sitok kepengen gawe ra bumi. Terus pangeran A muni bumi ono. Jadi pangeran B jangan ada. Terus ternyata bumi ono. Berarti jadi pangeran sing ndi kan cara. Sing A. Nek cara mantek gak ngono. Wes sing dadi pangeran sing A. Terus sing B anak buah jadi lah saya bisa anak buah itu sampai menimbul saya kira mas abdi mas mesti raiso biasanya ini matematika raiso deh A kepengen iso gawe bumi tapi raiso gawe banyu B iso gawe banyu jadi pangeran sing B kan plus minus sih kuwajo. Nah cara ilmu mantek sing kelas A, sing kelas ulama, carane mikir gak ngono. A mbek B ku dhewe takoki mus kuwi. A mbek B ku perbandingno mergo padha-padha pangeran napa padha-padha manusa. Ketika latihan. Gak jawab. A mbek B padha-padha perbandingno atas nama padha-padha pangeran apa padha-padha manusa. Lho ora lho manusa bakas pangeran, manusa bocah ora Jawa ora Arab. Mas, kamu saya isin musuh. Ini kan konteksnya bakas pangeran. A kamu bandingkan B itu dalam konteks sama-sama pangeran. Terus A B itu podo kan, podo-podo pangeran. Oke, sepakat. Terus mbak anggap podo-podo mampu tah awalnya keyakin yang paling mampu A B gak mampu. Podo-podo mampu. Wes kan kamu kan darani podo-podo hebat, podo-podo mampu. Terus dites kan saya dites. Dites kon gawe bumi ternyata A iso B ra iso. Nek cara mantek pancen utekmu wis salah. Kowe muni padha-padha mampu ternyata sing mampu atok kowe darani B mampu wis goblok. Paham ya? Jadi dari awal ora ono B mampu kok kowe salah duga. Paham? Wong salah duga kok terus-terusno. Mestine jadi orang ono bahasa rasido pangeran, kue sing salah duga, bahkan min awalil amri pangeran yo mau atom, beu, kayak gini lah, kue nyongkos Mustafa mbek Ruhin ini podo-podo alim, bareng maca Jalalain, saya macet apa pantes sih, so kan saya macet antara itu, Mustafa ya, apa podo macet jadi kalau dalam ilmu mantek yang disalahkan tuh orangnya, orang yang punya zon. Makanya wa inhum illa yazunnun, kesalahan manusia itu mencari Tuhan kok lewat apa? Zon, lewat zon itu penyangkaannya wong A B B kok dianggap podo-podo pangeran. Bareng dianggap podo-podo pangeran, sing A ternyata mampu gawe bumi, sing B ora. Sekarang pertanyaannya, tidak mampunya B itu karena kamu songko nggak mampu apa awal-awalnya nggak mampu? Awal-awalnya enggak mampu, B sejajar dengan A mergo tekem sing salah, wong karwan ra sejajar kok sejajarno. Rom ngenteni. Enggak mampu. Tapi kan hakikate enggak mampunya kan min awalil amri, mulai dulu juga enggak. Nah sekarang saya bertanya kan bisa saja Gus B bisa gawe bumi tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu tapi ra iso gawe bumi. Terus pertanyaannya adalah, kue kadung darani syaratnya pangeran kok mampu, ala kulisain mampu melakukan apa? Berarti kayak goblok pentol luas malah. Wong A yo terbukti ra mampu, B ora kok kompetisekno dadi. Mesti pangeran yo ora A yo ora B. Jadi goblok meneh. Ora paham.
Paham tenan ora bisa diterang. Makanya kritiknya Allah nak ambek wong kafir iyat tabiuna illa dzon wa inna dzonna la yughni minal haqqi syai'a. Dadi mikir kebenaran ojo nganggo dzon. Nah ngoten wong ambek be padha ra mapune kok mbok kompetisekno mbok kandidatno dadi berarti pangeran di luar iku, dono melereni, napa? Paham ya? Gampang di nganggo ilmu bodho be ilmu alim. Gampang ilmu alim Kang asline luwe awet maksudnya. Tapi ya angel ya dilatih, maksudnya dilatih suwe-suwe pinter dhewe. Nek pinter ya bebo pinter pokoke suwe-suwe iso. Nah, makanya pertanyaannya pangeran hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min saiki buktekno iso tenan nglakoni ta ora. Lah nek iso ya ora usah pangeran. Tapi oleh ora pangeran yo mulai dhisik ora kok mulai ra isane. Cuma kowe tau nyangka iso. Lah sing salah penyangkaan kan. Mulane pangeran ya akhirnya ya pangeran iso apa ya kul huwallahu ahad Allahus samad. Ya pangeran itu mesti sito, ora ana kembarane. Kok nek ana kembarane ya repot. Repote mau. Ternyata misalnya Allah membandingno Yesus. Terus Allah iso gawe langit bumi Yesus ra iso. Terus barane banding piye? Wong karuan ra banding kok mbok banding-banding. Malah wong aneh. Wong ketoke padha kok ketok wong karuan ra beneman kok. Mane ngaji tauhid ya ben kulino nopo pakai logika sing solid ya. Lah ora bakal liyane Allah banding mbek Allah. Subhanahu wa suci Allah wa taala namo lur. Wa amma sang apa wae yusyrikuna kang nglakoni syirik sapa wong akeh piye man. Utawa yusyrikuna wa bihi asli. Sebab itu Allah selawase maha suci dari yang mereka tuduhkan. Bahwa wong kafir nuduh pangeran itu ana Yesus. Wong Yahudi nuduh ana ngene. Allah itu terbebas dari apa yang mereka katakan. Mergo omongane mereka mudzon sehingga berdasar fakta nopo ilmiah. Zuhara pertelo wal fasadu kerusakan fil bahri ing dalam daratan, ail kifari tegese daratan. Ya iki kuno anane belantara. Bikuhtil matori misalnya kelawan napa? Paceklihe napa? Udan wakil latin abadi lan misalnya kelawan sidike tanduran. Wal bakhri lan rusak apa segara misalnya ail bilad tegese pira-pira negara ala tikang alat anhar kang ing atase pira-pira mata air sing anhar ing atase pira-pira dekat sungai ini cari Imam Suyuti misalnya bikil latimaiha kelawan dadi sidike sungaine banyune anhar. Jadi Imam Suyuti nak maknani bakhri ora kok segara telah nyata kerusakan baik perkampungan yang asli perkampungan darat kayak gunung kayak maupun perkampungan sing ning kawasan kepulauan. Jadi Bahr bukan lautnya tapi nopo? Perkampungan sing ning kepulauan. Ail bilad allati alal anhar. Jadi bukan bahrnya tapi nopo? Bilad. Ini cari Imam Suyuti. Sama ras pendapat yang usul kan. Tapi kita yo ngani ngoyo. Oh, saya sampean tentang Imam Suyuti. Walat. Bima kelan perkara kabeh bumi cek lautan iku rusak bima sebab perkara kasabat kang nglakoni apa edinasi apa tangan-tangane manusa oleh rusak misalnya minal ma'asi saking nglakoni pira-pira maksiat liudzi kahum liudzi ka supaya ngicipno sapa apa hum ing kufar bil ya iklan ya tak kira kita nopo dhaharul fasadu fil barri wal bahri maka kasabat edinasi liudzi kahum liudhikohum berarti bilya wan nuni lan non berarti napa linudhiko berarti ngangge dhamir muadzim nafsa linudhiko supaya ngicipno sapa ingsun apa hum ing wong akeh bilya iklan ya liudhiko wan nuni lan non napa linudhiko ingsun ngicipno ba'dal ladhi sebagiane perkara amil kang lakoni sapa wong akeh ai ukubatahu tegese ingsun ngicipno ing penyiksaan ning ba'dal ladzi. Ukubatahu ya. La lahum menawa sapa wong akeh iku yarjiuna gelem bali sapa akeh. Terus kene kula suwun wis sinten mawon sing dakwah Allah niku anut adate pangeran. Dadi pangeran ana wong salah kaya apa iku pangeran tetep dawuh la lahum yarjiuna menawa gelem bali. Mulane sampean ra usah ngafir-ngafirno tiyang, menfonis tiyang wong ngono ora bakal apik.
ora oleh wong pangeran wae kabeh sing kaya apa salahe jadi disebut la Allahum napa yarji nak menawa gelem manane ya tubuna tegese menawa gelem tobat setelah